Bismillahirrahmanirrahim. Disadari tiba-tiba kita berbuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Empuk. Tidak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu tahaba ya arhamar rahimin. Apa lo? Orang kepasin ya, Bu ya? Orang kepasin ya? Darah. Apa ini? Darah. Amri. Gorengan. Apa Rizky lo ketampur? Mesti loh. Ayam goreng, mie gorengnya dom ya, Ki. Menu hari ini kering tempe. Ini apa ini? Itu Jelasin apa ini? engkok. Ayahnya apa? Mesti loh. Jelasin Bu, iki tak dom tambah Rizky loh. Milih Rica bebek guys. Emang lumah guys. Guys, rica bebek sayur pedas. Sip ya. Masa pertumbuhan ini. Kering tempe. Itu jenenge gorengan. Apa jenenge lek ngarani ngono? Kuping wedhus. Kuping wedhus, guys. Kuping unta. Apa ini? Mie. Yes. Selamat menikmati buka puasa. Hari ke hari ke berapa ini? Hari ke 29 guys. Semoga kita selalu diberi kelancaran dalam menjalankan ibadah puasa hingga kita merayakan Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Semoga kita diberi rezeki yang lancar. Amin amin ya robbal alamin. Oke, lancar guys. Gombale wis tak entasi kat esuk mangok. Ning jero kamar pisan. Nih, guys, mantap ya. Jus jambu. Menambah stamina. Los, guys. Empuk. Tidak bisa. Ubes. Rita bebek. Tapi oleh
ora iso patut ya, Bu ya. Ora iso patut ya. Apa? Iya. Kono aneh tak? Apa kakean anu? Apa? Kakean ngono. Wis kita ya. Dhewe. Heeh. Mang kono aneh. Kula itu orang ngono ya, Bu. Ini biasa kok. Ya engko pak ya luwe to engko. Besok poso sore iki terakhir. Sore janji. Lambene iki. Aku yo kamar mbok betul. Sama asli merambah. Wis pat. Ora kok wis disiarno kok. Lek malam Senin ya mesti malam Senin. Oh, tak bilang lho. Iya. Apa ning iki? Iya. Nih. Ya. Ya tak larang yo. Aku mangko piye kok aku. Apa to apa? Kok sudah enggak ini gue Sampai ngomong kok. Ini apa? goreng. Oke, mangko. Ya wis, kok gak cakep. Ora aja tuh. Ani, kalau aku gamit coba. Cengkok-cengkok. Ora gelem mbak nyauri kowe minat pe dipara oleh kok. Kowe wis ngono kuwi. Ora ngerti kowe. Orang senani jor nang kali. Mosok. Wah, aku kayak orang ro. Wong jengkok seneni. Sing diseneni nek guyu lho ki. Guyon. Nek guyon iki seneni. Nah, cengkok ramu. Cengkok yo apik lho, ngadan ge cengkok. Yo sudah sengkok-sengkok. Cengkokmu lho, ora cengkok-cengkok kuwi. Guyon kae lho. Aji lho, walillah ilham kerja bagus. Ini jadi diri sendiri Gimana apa iki? orang lain. Apa toh? Ayo. Yo nek dhewe. Woi, banyu asu yo. Pertanyaan. Aku ki kok peh ora poso dhewe diplesoro. Adus kari dhewe. Dan rene sing bertoleransi. Kowe potongan apa, Mas? Mas 13.000 mek ora kelong belas. Modele mah kok potongane Dasuki. Ya ayah ora gelem to. Kepengin to. Ya apa to? Apa jamur kuping? Heeh. Saru Mas kowe potongan ngono kuwi. Apik. Bagiku saru. Api kok Rizky. Ndi nastare? Yo ning ade emang ndi kok teko aku. Kok rumah sapi inem yo. Kok kene mangan urung teko ipangan. Wis mangan kok. Sego lho orang mangan aku masane ora ngemplok apa-apa ngono apa piye kok. Heeh. Feminim. Tahu bisa feminim. Ora nutup jangan begini loh ya. Jaga kakak genduren. Apa goren apa mangan? Yang ngono kok lah berkat majan. Ora muat. Enggak. Kowe ora kok. Tindak segene iki kok. Enak apa ora? Nah.
Ora saged mana. Iki lomboke rene to. Awal kurang dah. Gampang. Kene sik gawe rajang urung beres dinteni kok. Ngene entek rek kok. Iki mau bung semut. Apa lho? Ketine emang susah. Kok tak ndase apa nek? Ya, nambah. Ndase apa orang payu? Ku Ngebek-ngebek iki ndase yo. Sak ndas ae ben dadi bojone kepala. Piye ya? Kok diinget neh yo. Engko sampean biasanya kan malam kayak ben. gremet. Tak tahu aku. Kak mau kak iki. Sing gelek kerupuk beras iki lho. Jipuk neh to ya. Akeh lho. Aku kok ora njikuk duduhe to ya. Kena apa ora njikuk? Kontol. Masak. Iki Pak Rene kesodok iki nggo. Mantap. Rizky tidak mau. Anu apa jenenge itu tuh? Apa jenenge? Jenenge itu apa? Masa Pak Bras ya? Rice cracker, kerupuk beras. Ya maksudnya ya aku mau ras kanker ngono lho. Masa anak di ketik opak beras. Aku seneng kan. Iki apa iki? Tempelan hati bebek ini. Mantap tuh. Jagungnya kayak kendalan. Kenapa ngomong
Alhamdulillah sudah buka puasa. Kita akan sholat tarawih guys.